nyambung swara. Tak jaluk Endra Aswan Aswin on mic. Oh dadak diopo. Ana dewu. Wonten dawuh pikulun. Wonten dawuh pikulun. Ulun kangen swaramu para dewa. Endra wonten dawuh jeneng kita pinangka Senapati ning para dewa. 5 utawa panca kanugrahan barengi kalawan dumadining negara amarga kinodran hukum ki ana 3 perkara. Indra kang sepisan hukum lahir, kang pindho hukum jiwa, kaping 3 hukum kodrat. Kakang Naroda wis tamat. Hukum lahir iki apa kakang? Lho, menapa Adi Guru nembe ngertos menika lho. Waduh. Kok sadake iki menjangan anyar iki. Ayo digatekke ya, digatekke para dewa, digatekke. Hukum lahir sipate kaya kang lumaku saben dinane bisa tinuku sarana arta. Oh, sarana panguwasa abang iso dadi putih, putih iso dadi abang, luput iso bener, bener iso luput. Hukum iso tinuku hukum lahir. Oh nggih. Lajeng hukum jiwa. Hukum jiwa. Menapa menika, Dik? Hukum jiwa kuwi paribasane sing utang nyaur nandur mundur. Kang ilih balekake senajan ora konangan. Nanging hukum karma lumaku. Kuwi hukum jiwa. Kang ngerti amung dirimati lan monggo kuwasa. Kaping 3-ipun menapa? Hukum kodrat. Hukum kodrat tegese iso diliratake. Kodrating Pandhawa bakal dibegakak ana madyane ngalas. Kodrate lumaku, kodrate lumebu. Kodrate perang kelawan Pandhawa. Nanging wiradake ya saka gedhe prihatining Pandhawa, saka sugih kasutapaning Pandhawa. Ing mengko ora mancing kasangsaran, malah bakal napa kamulyan. Dewa watak kanca warna diwalan Kakang Naroda masa lakoni.